Bapak nak kena kondangan apa ora? Ya takone mari ngono maning jadi Nyonya sewu kelalang ngeling nang boleh barat kesenengan aku karo nonton wayang kowe lho Reng. Kondangan apa ora kowe? kok disorok ora kok kondangan. Jere sapa? Loh, ini sewu. Nyong Hadisnya jelas. Kasofi Bukhari. Ya benar. Hajatan sunnah. Jadi wong bareng gawe hukumnya sunnah. Kondangan hukumnya wajib. Lha nek disorok. Lah kok disorok kok? Sampai sing nyorok. Imam. Lah, Pangan kucing, Mbok. kaya kowe jenenge kondangan ki wajib. Kondangan. Kowe kondangan ora? Ora. Tapi bener Black. Ora disuruh. Black. Bener caranya kondangan kenapa boros? Duh, nanti dulu. Penyuwun lakon iki wonten Apa wis? kodang kuning. Ya wis, tapi nggak boleh berdiri ya. Enggak boleh berdiri. Ya ada di bawahnya orang. Nggak usah bawain ini jam loro ya. Nggih, ingkang nyuwun Bapak Kadini Jaya niki saking ketuanipun Seruling Mas Bandung. Niki Mas Bima niki wonten anu nggih sakedhik Apa? saking Pak Adi Wijaya. Lan dibutuhan nggih kagem kasih Chandra Birawa. Nggih, monggo dipun tampi niki. Apa? Panjenengan. Karo nggo guyon. Oh, Kegoyan. lah samangke terus pundi Gusti Pati? Iki ngene ya tokohan Sarawita. Semadong jago Gusti. Kaya-kaya dewa-dewa kayangan ora wani nandingi marang tridane sekeput jalaran aku gaji dengan putra tuwa tenung tuwa Budesti. Ora kang sapa iku kira-kira aku mbajutake apa ora anggon arep ngedunake Betari Supraba monggo pinemumu kepiye? Wah, kok bilae tenan nangin sabar sare. Sare yang sing ora madan sedih nang kene. Dados nikine panjenengan dikanteni kalian barisan saking gele wesi niku aja minggat wonten ing kayangan. Bener kandamu. Sami dene mlebu mari kandhang macan. Dasarmu apa kowe mantul? Sing jenengane dewa niku sekti-sekti ampuh-ampuh. Ana diwaning geni jenengane Bathara Brahma. Bathara Brahma. Dewaning angin Bathara Bayu. Iya, dewaning srengenge Dewa Surya 16.